Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sahabat-sahabat guru ngaji, kali ini kita akan berbicara terkait salah satu badan otonom Nahdlatul Ulama, yaitu Jam'iyah Ahli Tariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdliyah atau yang sering disingkat dengan Jatman. Kenapa kita bicara Jatman? Karena Jatman ini adalah salah satu organisasi yang cukup vital di Nahdlatul Ulama ya. Kita tahu Nahdlatul Ulama itu selain sebagai organisasi sosial kemasyarakatan, juga adalah organisasi sosial keagamaan, di mana Jatman ini merupakan salah satu organisasi yang menjadi kiblat warga Nahdliyin di dalam keagamaannya, khususnya bagi warga Nahdliyin yang mengamalkan tarekat atau tasawuf ya. Nah, baru-baru ini Kiai Haji Yahya Cholil Staquf di dalam sambutannya di acara pelantikan pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Tengah memention Kiai Haji Chalwani Nawawi Berjan Purworejo, di mana Kiai Chalwani ini kita tahu beliau adalah salah seorang aktivis dari Jatman yang cukup lama, dan beliau adalah salah seorang zuriyah dari Kiai Haji Nawawi yang merupakan salah seorang pendiri daripada organisasi tarekat ini ya. Nah, kenapa Kiai Haji Chalwani ini menjadi dimention oleh Kiai Haji Yahya Cholil Staquf? Kami memprediksi ini adalah kode yang cukup keras ya bagi Jatman untuk dilakukan sebuah koreksi, karena selama ini memang Jatman ini seperti berdiri sendiri walaupun berada sebagai banom Nahdlatul Ulama, tetapi belakangan setelah munculnya polemik nasab, banyak orang yang mengungkapkan atau banyak netizen yang coba mengulik siapa sebenarnya Habib Lutfi dan bagaimana menjalankan Jatman. Nah, sepertinya memang Jatman belakangan ini memang terlalu banyak terkooptasi oleh kalangan habaib ya, sehingga Kiai Haji Chalwani Nawawi beberapa waktu yang lalu membongkar beberapa hal terkait Jatman ini dan memperlihatkan ketidaksetujuannya terhadap apa-apa yang dilakukan oleh Habib Lutfi bin Yahya selama beberapa tahun terakhir setelah Habib Lutfi bin Yahya ini memimpin organisasi Jatman ya. Kalau kita lihat dari sejarahnya, Habib Lutfi itu terpilih sudah 4 kali pemilihan ya, mulai muktamar yang ke-9, muktamar yang ke-10, muktamar yang ke-11 dan 12 ya. Tahun 2000, 2005, 2012 dan 2018 baru lalu. Jadi Habib Lutfi ini sudah memimpin Jatman itu sudah sekitar 20-an tahun ya. Jadi banyak hal yang dikoreksi oleh Kiai Chalwani dalam setiap muktamar itu, tetapi sepertinya orang-orang yang berpihak kepada Kiai Chalwani itu masih kalah dukungan oleh Habib Lutfi bin Yahya. Nah, pertanyaannya kemudian apa sebetulnya yang cukup berbeda dan ingin dikoreksi oleh Kiai Haji Chalwani? Kalau kita lihat beberapa video yang sudah beredar ya. Yang pertama perihal para pendiri dari Jatman ini. Kiai Haji Chalwani Berjan Purworejo menyatakan bahwa pendiri dari Jatman ini itu ada 4 orang, yaitu Kiai Haji Musleh Mranggen, Kiai Haji Nawawi Berjan, Kiai Haji Mansur Temanggung, dan Kiai Haji Masrukhan Ihsan ya, Mranggen. Nah, sementara versi Habib Lutfi itu yang mendirikan Jatman ini menurut Habib Lutfi itu adalah Kiai Haji Dalhar Watu Congol, kemudian Kiai Haji Sirot Payaman, Kiai Haji Khudori Tegalrejo, dan yang terakhir itu adalah Kiai Haji Abdul Hamid Kajoran. Nah, versi pendiri ini menjadi salah satu kontroversi ya, karena Kiai Haji Nawawi Berjan itu yang menjadi salah seorang pendiri pertama yang juga merupakan ayahanda daripada Kiai Haji Chalwani itu tidak dimasukkan, termasuk juga Kiai Mansur ya, Kiai Musleh juga tidak dimasukkan. Kiai Haji Chalwani memberikan koreksi terhadap para pendiri ini, alasannya cukup logis karena Misalnya Kiai Khodori Tegalrejo, menurut beliau itu adalah ahli fikih, bukan ahli tasawuf ya, bukan tarekat beliau, bukan ulama tarekat, tetapi beliau adalah ulama ahli fikih. Begitu juga Kiai Abdul Hamid Kajoran. Dan memang tidak dipungkiri bahwa Kiai Haji Dalhar Watu Congol, Kiai Haji Abdul Hamid itu juga termasuk ikut membantu pendirian Jam'iyah Thariqah ini ya, tetapi mereka bukanlah pendiri yang utama gitu. Jadi pendiri yang utama menurut Kiai Haji Khalwani itu ya Kiai Haji Musleh Mranggen, Kiai Haji Nawawi, Kiai Mansur, dan Kiai Haji Masruhan Ihsan itu ya. Nah, kemudian yang kedua yang dikritik oleh Kiai Haji Khalwani itu adalah beberapa istilah-istilah di dalam Jatman itu sudah dirubah oleh kepemimpinan Habib Lutfi ya. Misalnya dalam versi yang lama, di dalam versi Jatman yang lama, Ki Musleh Mranggeng itu membuat sebuah istilah, misalnya Mustafat, kemudian Ifadiyah, kemudian Imda'iyah, kemudian Imdadiyah gitu. Tetapi Habib Lutfi itu misalnya merubah Mustafat itu dirubah menjadi lembaga ifta gitu ya, atau lembaga fatwa. Nah, menurut Kiai Haji Khalwani ini tidak tepat. Kenapa? Karena Mustafat dan ifta itu sangat berbeda. Kalau ifta itu kan lembaga fatwa, itu biasanya itu berlakunya itu di urusan-urusan fikih. Dalam tariqah itu kan urusannya hati ya, akhlak ya, bukan urusan fikih. Jadi beliau sangat logis memberikan koreksi terhadap apa yang dilakukan oleh Habib Lutfi. Nah, yang mengherankan dalam setiap kali muktamar oleh Kiai Haji Khalwani dan anggota-anggota Jatman yang lain itu memberikan masukan untuk meluruskan sejarah ini, tetapi menurut Kiai Haji Khalwani orang-orangnya Habib Lutfi itu tidak pernah mau. Bahkan belakangan muncul beredar misalnya sebuah video yang dimana Habib Lutfi itu berbicara kepada Habib-Habib mengatakan bahwa semua tarekat itu berada di bawah tarekah Alawiyah, tarekah yang merupakan perkumpulan dari tarekatnya para habaib. Bahkan ada seorang Habib juga yang menyatakan bahwa gak usah bertarekat, cukup dengan sholawatan gitu. Nah, ini menjadikan pertentangan atau perdebatan atau polemik. Nah, sekarang kita akan menyaksikan video Kiai Haji Khalwani yang sudah saya upload memang sebelumnya di channel ini, tetapi alangkah baiknya untuk kita simak kembali ya. Selamat menyaksikan. Di Kiai Mino, Probolinggo, Jawa Timur. Itu di situ kalau kan melu rapat teng mriko itu namanya itu Jatman itu bukan kongres pertama, bukan, tetap meneruskan Jatmi gitu loh. Jatmu 6 tetap, artinya antara Jatman dengan Jatmi itu tidak ada masalah, itu sudah sejarah lah. Ngoten niku sejarah masa lampau itu. Ngeten niku. Jadi baru lahir langsung ke enam. Enggak. Ya langsung ke enam, Langsung bukan ke enam, bukan bukan pertama. pertama. Ya, artinya itu sebadan. Sebadan sebenarnya. Iya, sebadan gitu. Saja terpisah kan. Sekarang sendiri-sendiri. Jatman sendiri, Jatmi sendiri. Makanya terus nah, semenjak Habib Lutfi kan dulu kan pertama itu Rois Am Jatman merangkap ketua Jatmi, Habib Lutfi itu pertamanya. Iya, ingin menyatukan lagi gitu loh. Itu. Nah, tapi semenjak Jatman dipegang Habib Lutfi, maaf, sejarah pendirinya berbeda. Gitu. Masalahnya di situ sebenarnya kan. Gitu. Sumber pangkal masalah ya. Nggih, kula kan melu rapat kongres pertama nih cekel-cekel Habib Lutfi teng Pakuan, kula melu. Katanya pendirinya Jatman itu empat orang ulama dari Magelang. Kiai Dalhar Watu Congol, Kiai Sirat Payaman, Kiai Khudori Tegarjo, dan Kiai Abdul Hamid Kajoran, Bapak Gus Bako. Itu versinya orangnya Habib Lutfi. Lah, waktu itu saya ingatkan ngoten niku, rampung muktamar teng Semarang, teng Pekalongan, kula kan marani ketuane panitia, Pak Habib Toha, mantan Kanwil Depak Jawa Tengah, tak parani teng omahe teng Semarang ngoten niku lho. Pak Habib, niki sing damel sejarah niku sinten? Ngoten. Wah, kula mboten ngertos, Yai, niku lare-lare. Lho, sejarah kok lare, sejarah itu harus tim. Oh, niku. Ngoten niku. Memang Mbah Dalhar waktu awal Mursyid Syadziliyah, Mbah Sirat Mursyid Syadziliyah juga. Kongres pertama di Tegalrejo ikut mendorong, tapi bukan pendiri, hanya mendorong saja. Apalagi Mbah Khudori itu bukan kiai tarekat, itu kiai pesantren. Lebih-lebih Mbah Hamid Kajoran, Bapak Gus Bapak itu bukan kiai tarekat, itu kiai bahasanya tali gotri barang kuwi, kiai Mugni berbek barang bahasanya kacan ngono kuwi, ngono kuwi. Wong garwane Mbah Hamid ki malah bengate kali bapak kula kok. Ngoten. Ngoten. Malah malah dihilangkan malah ya. Nggih. Sebenarnya malah dihilangkan. Ngoten Tiba-tiba niku. Kan begitu. Terus ketika di Lutfi merubah istilah. Jadi Mbah Muslih Mranggen itu kasih nek NU ada mustasyar, ada Syuriah, ada Tanfidiyah, ada Awan. Di Torekot ada Mustafat, Ifadiyah, Imdoiyah, Imdadiyah, itu di Jatmi dulu ada kayak gitu. Lah, semenjak dipegang Lutfi, istilah Mustafat diganti Majelis Ifta. Biyen pun tak tentang teng Pekalongan. Tolong ini jangan dirubah. Peninggalan Kiai Muslih Mustafat sudah tepat. Jangan dikasih Majelis Ifta. Majelis Ifta itu ranahnya fukoha, bukan sufi. Sufi itu Faidul Barokat itu. Wa Diwal Irsyad sufi itu. Oh, ngoten. Lah, jadi ketua sidang pun keren kali itu, terus nelpon Bib Lutfi, Bib Lutfi, lah kalau wong menang nang Bib Lutfi kok. Nah, setiap muktamar orang-orangnya Habib Lutfi diingatkan untuk mengembalikan sejarah, nggak pernah mau, sudah di atas 20 tahun. Ngoten niku. Pembeloan sudah sampai 20 tahun gitu. Bahkan Biasa ini. Bahkan sekarang Habib Lutfi berpidato semua torekoh itu derajatnya di bawah Alawiyah katanya sekarang. Oh, itu. Iya, luar biasa. Ini ketemunya, Bah, di akar rumput begini, angkat bendera perang loh, Bah. Nek kula kan wis bangket, biyen kula kan yo kula malah kula wingi kan ngaji teng Indragiri Hilir, teng Riau. Kula dilapori mursyid-mursyid. Ana habaib sing pidato, ora usah toreko, selawat tok wae wis swarga, ngono toreko barang ngono. Ana sing metu saka toreko teng Indragiri Hilir itu. Mulane kula ket biyen kandha karo wong-wong. Para habaib itu kita tetap takdim, hormat, tata krama, ana duit sangoni. Ini aja dadeki ketua, wong ora bidange kok. Kok kon terbangan wae lah wis ngono. Ya tetap hormat kita, aja ngelolo ngono kuwi. Di Lampung ini, Bah, yang paling mendominasi itu pengkultusan. Ini mboten mau Lampung tok, ngendi-ngendi. Kalau nyebut tempat lain kan nggak baik. Lampung luar biasa. Sehingganya ada seseorang keluarga itu, Bah, menghabiskan harta bendanya untuk keperluan hormat dengan konon mengaku sebagai habaib. Saya kasih tanda kutip konon loh ya, karena keabsahannya belum jelas urusannya. Itu menyeluruh tidak. Cuma yang saya rodo gelo kuwi PW Pagar Nusa. Nggih. Kula pembina Pagar Nusa Pusat. Oh, Nggih. Pembina Pagar Nusa. Pusat. Oh. Dari sejak Fuad Anwar yang periode kedua, si muktamar nang NTB ini kok, kula ditelepon Ki Hasyim Muzadi karo Fuad Anwar. Sampean tak suwun dadi pembina Pagar Nusa Pusat, ganggu ganti ini ke pembinaan paraan ngono. Ya, aku ora iso pencak ya, aku ora iso. Wah, aku Suwe ya, Pak. aku ora iso. Suwe. Paling aku selat lidah aku ngono. Sing njaluk ya Pak Hasyim Muzadi karo Fuad Anwar. Fuad Anwar kan adik kelasku nang Lirboyo. Waktu itu di Kongres di Jakarta. Nggih. Dadi ngoten niku jatman niku. Pamit, Yai. Nggih. Ya, kan. Nah, nek kula kan karo wong-wonge Habib Lutfi kula dicentang kula. Kula pinginane nggih, Makasih, Dad. Pinginane Konferwil Jatman Jawa Tengah dan setiap konferwil kan cabang-cabang mengusulkan saya untuk masuk di salah seorang wakil murid nopo-nopo. Lah, Sekjene Jatman Dr. Masudi, "Ampun, Kiai Awani, ampun, kula pengen tak amanat aja nganti mlebu." Jadi Habib Lutfi kali kula kan biyen wis nganu. Kalih kula. Ning kula ya ora piye-piye. Wong thoriqoh kula ya berkembang terus kok nyatane kok. Teng Jambi sakniki ya wis puluhan ribu. Teng Palembang nggih kathah niku. Kula ngangkat mursid durung suwi teng Palembang wis sampai di atas 4000 jamaah. Ustadz Miftahuddin Kasno. Mau ngeterke kula tekan perbatasan mriki. Kula wingi dalu kan nutup kholwat wonten ing Cinta Manis Banyuasin. Kula kan gadah cabang Anawi 10 teng mriku. Ustadz Miftah niku. Kula kan pondoke alhamdulillah cabangnya sampai dugi 11. Anawi 1 di Berjan Purworejo, Anawi 2 di Salaman Magelang, Anawi 3 di Kembaran Kebumen, Anawi 4 di Kaligesing Purworejo, Anawi 5 di Gading Rejo Kepil Wonosobo, Anawi 6 di Tambun Bekasi, Anawi 7 di Membalong Bangka Belitung, Anawi 8 wonten Bruno Purworejo, 9 di Pangandaran Jawa Barat, 10 Cinta Manis Banyuasin, 11 di Purworejo lagi. Pun gadah. Kata Asidikia. Kula walaupun terus terang wae karo Jatman ora patek diwongke, ning kula tetep teng Jatman. Kula tetep teng Jatman. Kula nggih namung Rais Jatman Kabupaten kula niku. Ya, kula teng Lampung kan ketua bidang komunikasi internasional kan di Jatmi. Cuman kami sering terjadi benturan antara Jatman dengan Jatmi. Jadi saya ketika keliling bertindak atas nama Jatmi, tapi penerimaan mursyid-mursyid setempat Jatman. Jadi saya bertindak sebagai Jatmi. Nah, akhirnya muncullah isu apa Jatmi ngambil Jatman. Alih. Isunya ya. Itu yang terjadi. Makanya ini harus jelas. Kalau Mulane mbiyen kan Habib Lutfi itu ketua Jatmi merangkap Rais Am Jatman. Awalnya kan kayak gitu. Untuk dikembalikan lagi ngoten niku. Jadi mbiyen niku awal pembentukan niku tahun 57 niku sing obah kan thoriqoh lak sanad Meranggen, Berjan, Peterongan dan Suryalaya. Empat niku sing ngobahke pertama. Ngoten niku. Nggih, Meranggen kan Mbah Muslih, Berjan bapak kulo. Bapak kulo kan waktu itu masih umur 43 tahun, ngoten niku. Ya, terus biyen Abah Anom nggih cok utusan tenggen kula Pak Kanta Sumpena SH waktu itu di DPR RI dari P3. Kula ingat wong kula nggih ditimbali ngaji teng Peterongan bola-bali ini kula dereng tau saged. Ya Idim kerep nimbali kula teng Peterongan kula dereng tau saged. Wong kula nggih cok pethuk Ya Idim kan Jatmi Jambi kan Kiai Tobroni iku wis sanate saka Kiai Idim ngoten niku. Lah ngriki sing saka Kiai Idim niku anu Gus sapa jenengane putrane Pak Alah Gus sapa? Alah, Masya Allah. Putrane Mbah Jaya Mulomo ki Gus sapa jenengane? Gus Kholik. Gus Kholik. Nggih, niku lak sanad saking Peterongan. Jadi sepeninggal Mbah Hasan Jaya Mulomo gitu, Gus Kholik kan durung diparingi. Yuk Gus Kholik tenggen kula. Nggih. Saiki sanad mursyid saking nggen kula. Kula matur, "Gus, kula nggih saged wong padha-padha Qadiriyah ning utamane Jenengan nyambung dateng asale apa yang jenengan niku utamane. Boten apa yang saking Peterongan. Pun sampean teng Peterongan yuk dateng Mbah Dim, yuk diparingi mursyid saka Mbah Dim, ngoten niku. Gus Falik niku. Ngoten niku. Lah, nek Lampung sing sampeyan kula nggih Mbah Bustom niku. Dadi Mbah Bustomul Karim niku saking Mbah Husen Parit Bang Kang Kawangantan Jab Cilacap. Mbah Husen saking Syekh Sirat Johor Malaysia. Syekh Sirat saking Mbah kula Ki Zarkasi, ngoten urutane. Lah, Mbah kula Kiai Zarkasi kalian Kiai Ibrahim Brumbung Mranggen sing niku sing pertama kalih Syekh Asnawi Caringin Bogor sama-sama mengambil dari Syekh Abdul Karim Banten, ngoten. Mbah kula saka Syekh Abdul Karim, ngoten niku. Syekh Abdul Karim dari Syekh Khatib Sambas Kalimantan. Lah, nek Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang BAT kali Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud dateng Syekh Nai Banten dari Mbah Syekh itu Termas Qadiriyah. Kami, Mbah. Termas Pacitan. Pacitan. Nggih. Jadi Termas niku sing sepuh Mbah Mahfud niku Qadiriyah. Cuma Mbah Mahfud kan tenggahe teng Mekah, teng Termas sampai usia 15 tahun jengkar teng Mekah. Menjadi katibnya Syekh Mbah Hasyim Asy'ari nggih teng Mekah, dadi katibe Mbah Mahfud Termas, yuk BA teng Mekah Mbah Hasyim. Cuma Mbah Hasyim ora kersa dadi mursyid. Kemursidane dipokoke Mbah Romli, ngoten, Mbah Hasyim ngurusi NU-ne, ngono. Ngoten niku. Sejarahnya ngoten niku. Jadi pendiri NU ya Thoriqoh, Mbah Hasyim Asy'ari Qadiriyah, BAT dateng Mbah Mahfud Termas, ngoten niku. Lah, nek Gus Dur BAT dateng Mbah Sonhaji Jimbun. Ngoten. Nama itu sering disebut beliau. Nggih. Jadi Mbah Gus Dur tahun 83 menjelang terpilihnya sebagai ketua PWNU BAT teng Kebumen dengan Kiai Sonhaji. Kiai Sonhaji niku duwe sederek teng Labuhan Maringgi, Kiai Sodik, ngoten, Labuhan Maringgi, ngoten niku. Orang matur, Pak. Kinten-kinten motif pergeseran atau pembelokan sejarah itu kinten-kinten motifnya nopo, Pak? Kula nggih mboten ngertos nggih. Kalau nopo motif pengaruh nopo Mboten motif ngertos. Ingin menguasai. Lah, niku setiap belakangan diba'alawikan. Setiap muktamar Ada misi. Setiap muktamar mesti dibahas itu untuk mengembalikan, tapi nggak pernah mau. Pokoknya buku pun jika buku ini kan sejarah Jatman komplit niku kan pun onten terbitan PWNU Jawa Timur, buku ini pun kathah niku teng Gramedia onten dengan mundut ngoten niku nggih, PWNU Jawa Timur niku. Maka ketika Jatman dulu dipegang Pak Idam Khalid, Pak Idam Khalid kan jujur orangnya, objektif. Nate muktamar teng Kewagian Pasuruan nggon Ki Johari. Ngoten niku. Lah, oleh Pak Idam Khalid ahli waris pendiri dikenalkan semua. Ini dari Mranggen Ki Hakim, putranya Ki Muslih. Ini dari Purworejo Ki Khalid, adiknya Ki Nawawi. Oleh Pak Idam Khalid dikenalkan. Yang sampai hari ini nggak terjawab oleh generasi muda itu kan motifnya apa gitu. Kekuasaan apa? Neng kula mengane kan karo Ki Anwar Iskandar ngobrol-ngobrol nganti suwi. Ki Anwar sto meneng ae. Ku bar pemilu dirampungi ngono Ki Anwar. Nggak jadi, Pak. Ya, tetap bisa. Tetap bisa. Oh, punya keyakinan tetap bisa. Yang 01. Bisa. Eh? Tetap bisa. Kalau bilang bilang yang penting Mulai melipir perang politik, Pak. Semua sejarah dipalsukan, sejarah NU. Makanya ketika Muktamar NU teng Lampung wingi, kula kan siji matur karo Buya Muhtadi, loro Pak Miftahul Ahyar. Kula matur, "Pak Miftah, nuwun sewu, Rois Ame ampun nganti Bib Lutfi." Kula matur Pak Miftahul Ahyar ngoten niku karo Buya Muhtadi. Ya salam ya. Pun to jenengan mawon napa Gus Mus napa Mbah Dim Kaliwungu. Ampun ngantos Bib Lutfi. Kula ngoten niku. Pak Miftahul Ahyar. Ngoten niku. Sebab kalau ngerti Habib Lutfi kan akan merubah sejarah juga. Mbah Habib Lutfi namanya Mbah Hasyim Pekalongan akan dimasukkan pendiri NU, ngoten niku. Ngoten niku. Aduh. Makanya ketika Muktamar NU di Makassar, Habib Lutfi kan punya nyalon Rais Am, dihadang oleh Mbah Sahal. Mbah Sahal kan ngerti persis. Dan Mbah Sahal itu menghadangnya habis jual uang 2 miliar loh. Kalau ngerti, Muktamar di Makassar. Malah no, Habib Lutfi paling sedikit karo Mbah Sahal. Ya sing enom ya karo kula. Kula ya ra piye-piye. Tapi sejarah seperti ini, Bah, semakin banyak yang paham sejarah buka suara, kami-kami yang mudanya akan lebih mudah mensikapi. Nanti akan kita godok dalam ruang berbeda. Gitu. Nggih, monggo. Ini jadi Makanya kan saya mau mulai start, ya saya lagi nulis, start, saya lagi nulis juga masalah ini. Observasinya kan butuh tokoh banyak. Observasi. Makanya kan saya sering bicara, Anda jangan suka memotong sejarah. Ya itu yang viral, Pak. Iya. Viral itu. Kalau Anda suka memotong sejarah pada saat yang sejarah Anda pasti dipotong oleh Allah. Pasti bukti sudah. Itu pasti. Soal waktu. Kuncinya. Sudah terbukti. Soal waktu. Ya, pada saat Allah menghendaki, bukan pada saat kita menghendaki. Betul. في وقت أراده الخالق, Cocok. لا في وقت المخلوق. Itu Tapi jangan dipaksa tadi itu, biar aja gitu. Kitab hikam kan Kita kayak aja gitu. menyampaikan gitu, cocok. Dalam kitab hikam kan kayak gitu. في وقت أراده الخالق, لا في وقت أراده المخلوق kan gitu di hikam gitu. Tapi kudu ikhtiar awake dhewe kudu terus. Hanya menyampaikan. Ya harus berdarah-darah. Wong tak saiki teng Jakarta, teng Jawa Barat mon jatman-jatman nuwun sewu luwih percaya karo aku daripada wong Habib Lutfi kok. Kula kan meneng wae. Tapi belakangan ini kok setahun terakhir ini sudah mulai terdegradasi semua. Apalagi kita ya, pasti belum percaya ke Balwani lagi. Wong rembugane pertama tahun 56 ini tengen kula cuman. Ngeten Jadi niku. hilang malah sejarah itu gitu. Makanya kan karena beliau pelaku sejarah, statement seperti ini kita butuh untuk satu apa ya? Kalau saya disertasi ya. Nanti kapan kita silaturahmi ke rumah beliau, ke Pak Sekarang aja, Oh, jangan sekarang. Saya itu kalau udah keluar rumah susah pulangnya. Kapan nanti kita silaturahmi beneran kayak kita ke Purworejo kan? Insyaallah. Iya, senang bener kita Lampung silaturahmi ke Purworejo, ayo kita kupas. Nah, kula niku sebuah Lampung mulai tahun 84. Mulai zaman Pak Gubernur Pujono Pranyoto. Belum ada Bakahuni kalau wis ngaji nang Lampung. So panjang. Nggih. Wis bladaan turut bekre kok kula Kita mbiyen. samperin. Iya. Kita samperin. Kan tokoh kayak beliau ini sudah nggak banyak. Ini nggak banyak itu hilang nanti kalau emang beliau ini kan udah hilang. Karena kita butuhkan Kalau statement. kula kenang Lampung kawit umur 29 tahun bladaan turut Lampung. Ya, ketuanya lah. Kapan PW itu ya, kita silaturahmi ke rumah beliau. Saya kan daerah Kalau aja. Sekalian pulang kampung. Sing double Sekalian pulang kampung. Sing double bingat karo aku ora tokoh Jatmi Lampung Pak Saleh Bajuri kan. Bajuri. Iya bingat karo aku double kayak gitu. Ya beliau nggak bisa hadir, izin kan ada. Nggih ya kali kula. Gitu. Kalau aku sih seneng aja ya, kapan karena biar pulang kampung kalian gitu. Ayo kita atur lah sama Pak Ketua lah. Oh, ya, ketuanya dekat kok. Kalau aku cuma humas, bagian dorong Pasca aja. pemilu lah, jangan sekarang. Iya, pasca pemilu lah, gitu. Kita Biar lagi tenang. pening pikir. Belum kelar. Mulane mau lah tak terangke. Kanjeng Nabi sowan Allah kan diparingi telu. Selamat, rahmat, berkah. Lah tak terangke waktu iki. Nek siji kan selamat tok. Nek loro kan selamat selamat. Nek telu kan komplit ya selamat, rahmat, berkah. Mau tak terangke nang kono mosok ora nyandak ngono kuwi. Siji ora ora ya apik ning rak mung selamat tok. Loro ya apik ning mung selamat rahmat. Sing apik ya telu selamat rahmat barokah. Ora tak terangke tenang kono kuwi mosok ora nyandak. Itu tahiyatul. Itu tahiyatul. Dialog yang paling menarik dari Isra dan Mi'raj ya di At-Tahiyyat. Iya, kuwi. Dialog paling menarik. Nah, itu dijelasin. Yang lain cuma cerita, Pak. Dialog itu bagus. Wingi malam Selasa tenggen kula 7.000 pengunjung. Kula kan nganake gama berselamat wingi. Langsung kula dhewek karo Habib Hasan. Gampang ya, Bah. Nggih. Ganjar berarti. Nggih, gampang berselamat ini malam Selasa Purworejo kula. Pak Ketua, Ganjar ini, Pak Ketua. Saya terus terang saja. Iki apa nyipeng teng pundi niki? Kula teng Kemiling. Ada alumni, tapi besok kembali. Niku lak wonten almarhum ketua MWC kalau Kemiling apa? Ruli kan alumni ngen kula. Oh, Sakit, ketua alumni di Lampung, tapi meninggal karena itu yang punya apa, istrinya kok gelo setiap Mbak sekarang nggak di sana lagi gara-gara dulunya nggak ada kan. Anaknya nggih sama dengan kula 6 tahun. Jadi besok beliau kembali lagi. Lare Lampung sing tengen kula 150 sak Lampung. Sak Sumatera 360. Lampung 150, Riau 119, Lampung pinten, Bah? 150. Kadosnya pinjang 150 setunggal, Bah. Mugi-mugi wae. Anak kula. Nah, lare Jambi 89. Sudah. Cuma Lampung yang banyak Pring Sewu baru Lampung Tengah itu sing kathah. Menawi Riau sing kathah Kepulauan Meranti kalih Pelalawan. Menawi Jambi sing kathah Merangin karo Tanjung Jabung Barat. Wonten alumni nggen kula sing dereke niki Pak Toha. Toha ngendi ini? Air hitam. Fajar Bulan. Toha. Nggih. Ya, Mbak Jamal. Mbak Jamal. Nggih. Mantunya Mbak Jamal. Adiknya Bapak. Kambiyen sing wedok kan lurah Iya, pondok sama kula. satu pondok. Pak Toha ini wis ustad nang wis pengurus pondok lanang gitu. Wasilah beliau ini. Saya ini putune Mbah Bustam nggih buyute nggih isih wonten telu nang kono. Pak Kasip itu napa? Mantu. Mantu. Jadi nganu, Bah, terakhir jelang pemilu nyuwun tambah barokah doanipun warga Lampung Tengah mendapatkan Lampung ya, Lampung Nggih. mendapatkan pemimpin yang baik, Nggih. Dan Ganjar menang. mudah-mudahan Ganjar menang. Jadi Lampung Tengah Pak Ganjar niku maratuwane namanya Kiai Haji Sodikon Supriyadi niku ketua NU cabang Purbalingga, mantan DPRD P3, maratuwane Pak Ganjar. Lah Mbah Ibu Ganjar, Mbah Kiai Haji Hisam Kalijaran Purbalingga, mantan Rois cabang Purbalingga 3 periode NU, ngasta Thariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah. Jadi Pak keluarga Ibu Ganjar itu kiai ngono. Kadang wong sing ora ngerti kan ngololo Pak Ganjar ini, ngono. Lah Pak Mahfud jelas NU nih. Nah. Niku termasuk kasihane Gus Dur. Wong kula mbiyen kan tahun 2005 kan kula dadi anggota DPD bareng Pak Jadi. Yo. Kula kan mbiyen dadi anggota DPD kan Pak Ganjar DPR. Terus Pak Mahfud ya DPR. Kula kan pun kenal kat biyen kan tahun 2005. Kalau karo Pak Jadi Bupati ini kan Tanggamus gitu. Iku lah nggih bareng kula nang DPD. Oh iya, bareng Pak Is. Nggih karo putri kae, putri sing biyen bae iki tokoh NU kene sing wong Lampung asli. Mbak Nuni. Mboten, Nuni kan mawon Nuni. Nuni nembe mawon. Wong Nuni isih perawan kula karo bapake diseret-seret nang omahe kono. Nuni isih perawan. Mboten niku. Mboten biyen kan ana tokoh Lampung sing wong Lampung asli. Oh, Haryanti Saprin. Nah, Haryanti Saprin. Nggih. Kula kan Muktamar NU wonten Situbondo. Kula sing nderek-nderekke Pak Safrin Romas. Nggih. Nggih, Romas Jaya Saputra. Ya. Kalih Habib anu Abu Abdillah Tegineneng. Kula nderek-nderekke teng mriku mbiyen teng Muktamar Situbondo. Kula nggo mobil kok. Ayunya Alzhir. Alzhir. Nggih. Jadi kan Bu Haryanti Safrin. Safrin kan bin Romas, saya Saputra. Ngoten niku. Ngoten. Nah, biyen niku Ustadz Abu Abdillah niku asman aja kan Wan Sagap biyen. Lah nang kene nggo jeneng Abu Abdillah. Niku Wan Sagap niku asli saking Banjarnegara. Ngoten niku. Lah riyen teng Tegineneng niku wis kawit kawit tahun 54 transmigrasi. Yuk nang kono Tegineneng niku biyen biyen kan apa jenengane, Tegineneng ki alas. Zaman kuno riyen macan nang Tegineneng, termasuk apa jenengane, apa sih namanya, kapas apa jenengane? Gajah kan biyen nang Tegineneng zaman kuno biyen. Lah yuk Wan Sakap niku nek dong kondur nang Purworejo kan pengen nginep tengen kula zaman bapak kula sing sugeng, sambat karo bapak kula, "Pripun, Yai, kula apa pekarangane dirusak karo macan karo gajah-gajah." Bapak kula anuan karena cara ngene kula cak wan ngono to ya. Wan niku ora muni Habib, tembung tembung Habib kan di 10 tahun sepene iki. Belakangan ini. Nek biyen kan Sayyid, Wan, nek sing enom Aye ngono. Bapak kula anuan diwacake manakib. Tenan diwacake manakib. Mac apa do pindah, gajahe pindah nang Wae Kambas. Biyen kan nang Tegineneng jaman biyen ngoten niku. Iya Bang, kalau nate mireng sejarah itu. Nate mireng sejarah. Nggih, ngoten niku. Ke manakib niku. Bapaknya misalkan sejarah. Hmm? Asal Hah? Kawan Batu Rojo. Iya. Apa? Dia kan Batu Rojo ya. Nggih. Karena asli sing putri nggih kula dadi Mbah Putri Bib As'ad niku. Putrane Pak garwane Bu Abdillah. Ajak almarhum Bib sapa kae sing biyen ketua Jogja biyen niku sinten? Sing lemu niku. Oh, Yahya. Yahya. Kan asli di Purworejo.